Raos kekadangan. Sedayane sampun manunggaling cipta rasa karsa nedya bangun padukanira. Kapundhal dibuki semanten candraning padukan ngarila. Samangke tunggal papane siji caritane. Satunggaling kawula ing paduka lan lelor menang dene ucapna panjenenganipun bapak ngadiran Ibu Riyanti kemareng bojo krama hamal griya siwi dhumateng Sri Atmaja pinanganten Sarimbi. Wondene ingkang dados panjenengan upacara Japabul sampun kaleksanan kanthi lurus raharja ing sandikala. Sebagai risang pinanganten Sarimbi wis paripurna hanggenya. Hangat disari Romulah Wasdana kepala jengkar saking sasana busana. Apa to mertandhaning Sri Atmaja pinanganten Sarimbi wis kepala jengkar saking sasana busana. Ana meja kembar mawa Prabawa kentar-kentar Wintara Gandawida. Sumirat hambabar Tejamaya. Saya dangu, saya cekro, saya caket, saya lagina. Pranyata punika tejaning Sri Atmaja pinanganten Sarimbi. Kang wis binarang kari mijil saking bebas wangi kinanti dhateng sasana rinengga. Lah punika tawananira kinanten Sarimbi. Nenggih bagus. Jati Prastya putra jalunipun Bapak Wakilan Ibu Susilawati ingkang mijil saking Kanoman kalih Kanoman Panjatan Kulon Progo ingkang sampun kepareng hajatu krama nenggih Nimasayu Piti Nur Aini putra putri kinesipun Bapak ngadiran Ibu Riyanti. Tindake risang pinanganten Sarimbi dhateng kersa kandha hamung nglewati Taman Mairakaca dumugi ing sakngajengipun sasana rinengga. Dipun dherekaken ingkang rawa mewah Ibu nenggih panjenenganipun Bapak ngadiran darah Ibu Riyanti, darah panjenenganipun Bapak wagiran mewah Ibu Susilawati. Dipun kula wonten ing Balewisma Pampahan sidem permanen datanana sebawane walang alise samirana datan lumampah run-runan datan obah hamung geneng-geneng gumarang-geneng pangalembanane sagung para rawuh kang kapiyarsa saka Mandrawa pindha puja pujining para brahmana kang sesanti jaya-jaya mengkang ngambut silaning akrama lestari widodo genya mengku Balewisma. Laju tindakan sang pinanganten Sarimbi sampun nyaketi kursi rinengga Palakrama Dharma. Kalenggahaken jajar den apite ingkang rawa mewah Ibu. Samangke kalajengaken upacara sungkeman. Dhateng ngarsanipun Ibu Jurusunggi sumangga anggenipun mrastitesaken lampahing upacara sungkeman. Saking palengganira risang pinanganten Sarimbi bebasan renggang pulut kumepyaning gula arsa ngabiyantara marasuwan ingkang rama mewah Ibu wigati atur sungkeman nyuwun tambahing donga pangestu nenggih bagus Jati Prastya hanggandeng ingkang garwa nenggih Fitri Nur Aini duwung den lelos diri Ibu Jurusunggi samangke badhe katindakaken upacara sungkeman kapurwakan dhateng ingkang rama mewah Ibu Bapak ngadiran Ibu Riyanti. Risang pinanganten Sarimbi dupi wis nyungkemi pepadanipun ingkang rama mewah Ibu asta semembah wonten jempuh kanan kelawan kiri. Dupi wis nyungkemi pepadanipun ingkang rama mewah Ibu. Risang pinanganten Sarimbi angles geges kadya dina 18 Ata Kebayuni. Sekecap datang disa kocap sapodo tanpa ing panonrat
pindha jinai latinira. Menawi kepan kababaring basa mengaten atur pangandikanira. Duh Kanjeng Rama mewahipun tiyang sepuh kula inggih pepundhen kula wonten ing Madyabada. Kinten putra kekalih ngaturaken sungkem pangabekti saha nyuwun gunging samudra pangaksama. Dene wiwit jejabang dumugi akhir dewasa. Kula hamung damel pun repotipun Rama mewahipun. Kejawi saking punika Rama Ibu ingkang putra nyuwun tamel donga pangestu mugi niat suci ingkang kula tindaki lelumban samadyan bebrayan bangun bali wisma mugi pikantuk tuntunan pangayomanipun pangeran ingkang maha wegah dumugi titiwan ciwangsa dhateng jaman delahan Rama. Mengkaten sabdanira lisan mengaten salinggih sinajan to ingkang Rama mewah ibu tan bereh lawan patraping pinanganten salinggih dupi wis nampi sungkem ingkang putra kekalih raos suka gembira mewah teguh tumpang tindih jroning penggalih senggos kawit pangandikanira sanget lirih mekaten mungguh cethawa. Iya nggih pangabektimu wis dak tampa genyana lupute daya ora dadi apa. Pangestu kula mintu marang jeneng sira sakloro ya nggih. Mung mawantu-wantu ing ingsun marang jeneng sira sakarone. Sajroning padha lelumban samadyaning bebrayan bangun bali wisma tan bisa ngandaleni diri pribadi marang patrap puncak lan garapira karana hayira wataking samudra lire jembar momot kapot lorate sakabehane tindak tanduk munelan pentekno kepayengan budi rahayu nggih. Kaping pindhone wong lanang wadon iku manut kodrate beda wujute pindha suruh lumah lan kuping. Yen sinawang siji rupane hanane yen gigit tunggal rasane. Mung beda tumindake lan cacakane. Wong lanang wajib menehi guna kaya wong marang wong wadon kang wis dadi jatuh kramane. Semana uga nggih wong putri wajib nampi guna kaya saka wong kakung kang wis dadi jujune lan kudu bisa maratata pinter mubetake baut aja ngasih jaringan bolong kantong-kantong satemah angsong-song gawe atine si kakung ya si jati prastya basa nggih. Sri Atmaja sambit dinten wis nampi sabdane ingkang Rama mewah ibu. Sigra kulih ana bayune sumenar wadane corong sahyane. Amung tunggu arestu bodho kawulipun ingkang Rama. Sabung moro pinenggah kakung mewah parisan kang sedhih budi dolang sepuh. Upacara sukuman sampun pantun. Sri Atmaja pinanganten sanggih sampun ngajak-jak. Wonten ing kursi itu sida para dharma. Pramila sumangga kita lajengaken wacipaning ganti ingkang angka 7. Nonindi atur pambagya Jayangono saking panjenenganipun Bapak Hadirat sekali Ibu Priyanti. Nonindi panjenenganipun nembe karaosaken. Aros bombongso mongko pinggalih awit nampi nugrahipun Gusti Kamaha Agung dalah anampi rawuh jenengipun sami. Pramila panjenenganipun Bapak Hadirat
boten saged angukil upama babar dosa matur pribadi wonten ngasujenganipun saya. Pramila hamiji dumateng panjenenganipun Bapak Asyari pinangka sulesanira rambakaning keluarga. Dumateng panjenenganipun Bapak Asyari sasana mewah pandhawa kasumanggaken sesekali sumur.